Bagi keluarga-keluarga selanjutnya salajengipun amin Allahumma amin. Pinaringan putra-putri kang soleh dan soleha. Amin Allahumma amin. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngajak ning tamanmu. Janjane kowe nang ngendi gelagakmu saja nyupriyani atiku sojono kowe lunga karo priya liya. Ta SMS rambalesi yen tak telepon malam pateni mangkel aku mangkel bedok pipimu mesti tak ciwel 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 lala ciwel Ngaten
nggih Pak. Wau wonten peken ya Pak. Oh. Jan-jan kowe